Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning pecok kowe. Hah? Ha. Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kowe. Malah nguna-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe wis. Iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku nek wis nesu sapa tak nesoni. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe guyu ta kowe. Ana wong ditothok iki kapok kowe. Mboten Raden. Wani kowe. Mboten. Nala garing kowe mangkat ning Kendali Sada. Ngopo kok garing semaput saja. Mung arep dikongkon kok semaput ndasku ya ran-ran. Nyun ngapunten Pak ora perkara ora gelem ning asli aku ora gira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Waduh. Wetengku ora penak to, Gong. Ngaso ndak malah mah. Nyun ngapura Pak, wetengku loro yakin sumpah. Bagong mangkat ning negara Singgela. Bagong. Bisu kok dadakan ki piye? Gede bu. Sing cepet Al-Fatihah Pujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Petruk dalem ana wigati apa Petruk sowan tanpa tinimbalan. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron kelapa. Apuren ta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atungsa paduka Sinuwun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ora dadi ngopo Petruk sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Mewah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa Panakawan? Mugi dados ning kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniku ora ming 3. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming 3 mboten. Ning 4. Papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi 4. Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Kacariyos mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar. Kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis. Bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis ndungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis nang kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat diseksekke sisan teng mriku. Diseksekke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau? Nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng. Karo bapak dijenengi Bambang Senet. Oh, Bambang Senet. Nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok.
Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Nding. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nek ndi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksude bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Pak? Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amergane, wis males. Jelek. Lho, kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampu kok saiki jelek. Salahe saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok saya ora iso omong. Mbah kuwi kena penyakit corona lho, Tru. Corona iku dudu penyakit bisu kok lho. Corona iku komunitas Rondo Anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kowe modaro. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Senet menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Senet menika mapan wonten ing Karangkadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa? Apa tangga desa? Apa pancen saka Karangkadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa Sinuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menawa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap anu palakrama. Sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujude putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis ceket-ceket terus. Gak dilamar ketoke iki ya kedaya ngene iki nggawa Lesmana barang ketoke ya mung arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu dhisik-dhisikan. Nek nganti dhewe kalah dhisik Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagelan atine kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nenengi karo Bambang Senet. Engko nek iki Dora trima Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon, nek adi nglamar Endang Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Loro Temon, nek Dora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dumeh cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora kelakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ana Begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tak rembuke sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karangkadempel. Badhe kula dhawuhaken kanpun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro.
kowe ngalao anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Lara Temon, mergo Endang Lara Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaub dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Endang Lara Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petruk. Mula kang sangka kuwi kowe ngalao. Ngalao baliya marang Karang Kadempel, omonga karo bapakmu matura. Yen Endang Lara Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petruk. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang worawari Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku sirmu piye karepmu piye Bagong ngene Sinuwun lho ora basa sorry ngaten niki perkara ora baen-baen lho niku perkara nyawa lho nyawane sapa nyawane adi kula Bambang Senet. Najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Lara Temon ning Senet niku curhate kali kula. Senet niku kentoke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus Bapak teng Karang Ndarawati nek nglamar Endang Lara Temon nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gum, sabar Gum. Sabar halus wae sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Nalendra Titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sak kepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandra Kumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dong ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndarawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan kono minggatno. Ngono kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Ah ndek cangkeme kok melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah dhisik ning perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sak jagat iki ngerti nek Lesmana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean Endang Lara Temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyok, ora kaya Petruk, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampean arep Semar ki wong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titising Sang Hyang. Sapa to? Ambo. Lali ya. Ya Madipati. Ngawur. Brama. Ngawur. Mandra Kumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujuti. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to?
Kula ngamuk teng Ndarawati, monggo sampeyan nek ngerti Bagong niku nek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ndarawati pesing? Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon, dhaup karo lara temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndarawati? Rawe rantos, malang-malang bakal puntung leganing atiku. Maring jajaran syukur karing bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kowe ngatasi derajate gedibal pitulikur wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndrawili ucapake grojogan nyerwete kaya bethe sepun bawa tegalan. Bagong, diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya entu-entuane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinul Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe nak timbali wangsulan. Ngladeni wong ngene iki sareh. Woh. Lah piye tengah ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Oh, njaba wis gayeng, Gong. Ayo sing arep linggo sing mburi mulih. Lho. Ngarep linggo sing mburi mulih ora. Arang Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepen ora muat, Truk. Ha iya. Bagong kowe tak jar rembugan. Oh iya ndeng lali. Kowe tak jar rembugan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa piye? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Bandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandhani nek endang lara teman bakal digarwa dening Lesmana Bandrakumara. Yo lho, mulih yo Gong yo. Ayo mulih aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkaraku, Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Engko nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Kowe bali. Nek kula bali, adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali, tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dhaup karo endang lara temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki. Walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu. Wah, kuku karepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan neter kate dayan. Diar. Aku wedi tenan kok iki. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah?
Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to kowe iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti papane wong netrek kadidayan. Nek pancen wani karo Baladewa ngendi papane wong netrek kadidayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papane netrek ayo dijajal kowe karo aku menang ndi. Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong endang lara temen wah mati dereng aku bola caedan lan bagus ayo metu sapa dan wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya nganti Petruk gendandapan Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho kok ya manut karo Bagong lah terus kowe arep ngopo kowe nesu-nesu iki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo ha iki mungsuh sapa iki iki tenan ra ana kegiatan. Oh, Bagong aku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, acetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nekon perang, kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk musuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan Bagong. Ora gelem metu njaba. Atok kene-kene. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Lara Temon. Aku brabret tenane, ora minggat aku sing arep minggat. Iki mantane lanang ala. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Lara Temon arep kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning petok kowe ya. Hah? Ha. Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah nguna-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku nek nesu sapa tak nesoni. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe guyu ta kowe. Ana wong ditothok iki kapok kowe. Mboten Raden. Wani yo. Mboten. Utawa ya ngono, prek. Ya wis, wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei! Sama kowe. Nami kula Tariem. Ndek bojo ora? Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu Duda. Duda kok muni dadu ora. Kene ngarep kene. Piye dap? Wus. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakangne. Dumas sing rawuh anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang Lara Temon niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adik kula kok kon mulih niku teng ati lara. Arep kula niki sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke.
Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang lara temen jak mriki ditari, gelem ro senet apa gelem ro Lesmana. Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Ning nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Bak Endang lara temen timbalana mrene lho ngislaken dawuh. Nah ngono tekuse adil ora ora. Ya merga saka kasuwistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan. Merga saka akehing para nalendra, para satri ing padha dadi penglamar kepengin amengku kelawan sira Atmajaku Endang lara temen. Rawuhing Kaka Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin lamar kelawan Endang lara temen bakal dijodhokake kelawan majaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senet Ger Cahayu. Ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndarawati. Rama Prabu piye? Mesti ning manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya. Nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos ingkang badhe kula unjukaken ngersa paduka. Apa? Bab perkara sing kepiye? Sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan. Nadyan jalma wanan tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra penendang lara temon. Kowe nyuwun reruba apa? Nyuwun pepanggil apa? Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma. Sak ngajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara ingkang ngulesipun pethak. Wingkingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodho tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana. Wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten alindra 1000 negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun. Lah dalah. Kagongan krungu dhewe to kowe. Wah, wis sulit iki. Sulit kuwi apa? Asu jengkelit. Sulit kuwi angel. Lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma. Waduh, mongko saiki ora ana sirkus. Ngarepe kudu dijogeti kethek putih. Ingkang joget ana ngareping temanten. Anu apa jenenge temanten lanang? Mburine dewa sakjodho niku tegese dewa sing ayu kali widodari sing dewa sing bagus kali widodari sing ayu to? Iya. Gamelan Lokananta wajan. Mongko perunggu ning. Iya. Nek wesi ora entuk. Mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Drim. Kiai Drim dengkulmu mlocot. Sing nabuh para dewa. Terus napa? Kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pus cindhe parijata kencana. Kayu keplu. Klepu. Ora guyu ratu kok guyu. Lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu. Kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pupus cindhe
Parijata Kencana. Engko gak sinom. Udu. Sinom Parijata, ora nganggo sinom Parijata Kencana. Sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu 1000 negara. Wis, Net. Rasida rabi, Net. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae, Net. Nggo gajul-gajulan. Bangane golek anak ratu ora kelakon. Gelem ra, Net, wis engko tak tepungke Prastiwi. Wah. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis lah. Bangane entuk endang lara temon kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Net? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku endang lara temon. Wes, mengko ndak bapak malah kokean mikir, malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Piye kok? Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kowe tak omongi. Kowe apike rasah perang. Mergo iki aku wis nampa sabdaning sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek endang lara temon ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat. Berat piye? Wis pokoke aku ora iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Iya ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang kudu jogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabor ratu 1500 apa piye mangono ora dong apa kae. Ning Sinuwun Mandura, Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus Ki nek kowe karo aku mundur isin. ning aku gak lho nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sinuwun Baladewa ki karepmu piye? Goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Kula jeret rembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku. Kowe engko nek Sinuwun Mandura nesu Sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Moh aku temandang. nek Baladewa Aku sing temandang. Kurawa tak singkirke. Engko nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, engko nek Baladewa sing maju aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek ngomong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi we. Sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek perkara musuh Baladewa ora, yakin. Nek kowe tenan, Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju, tandangono siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyileh 2000 Truk. Asing wingi nyilih 5000 rong balekke kok. Sisane tak gunggung sungsung 7000. Wis ora iso. Njaluk sik engko sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe. Tak peranggong, ora ketang sak triraman rong triraman ya. Petruk kanthong bolong. Ndara Kartomarma ya. Ana ning ngarepe pepunden, ana ngareping piyayi, kowe malang kerik. Sampeyan degir iki ajeng napa? Mundurke kowe. Yen kowe ora gelem mundur, tak bondo tak krincung sikilmu. Gedhe-gedhe lak pateni Petruk. Lah. Sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama. Arepa kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik, mesti ora urung bakal dadi pasulayan. Tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi, nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa? Lho, terus kowe wani karo Kartomarma, sing tak wedeni apamu? Wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarma. Nek pancen Sinuwun Prabu Mandura gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk bali adi kula Bambang Sret Rasida Daup karo Endang Lara Temon. Gedene kula nyumurupi patine adi kula Bambang Sret luwung Petruk mati teng mriki. Bagus yen ngono wani karo Kartomarma. Apamu sing tak wedeni? Petruk aku wong loro. Ora wedi.
Ambek wong 5. Petruk niku nek bacut wani ngenten iki aja kok di krubut wong 2, krubut wong 3, 4, 5 Petruk ora bakal wedi. Kurawa maju 100 bareng, ora bakal tak tinggal loncat. Ora-ora suaramu. Wani marang aku tak tinjung akhirat nyawamu. Kene merganing pati Petruk, mang maju rasa dadak kok kan gunung tanpa guna. Sampeyan apa kula sing tekaning pati enten papan mriki? Ngaten mawon. Tinimbangane nantang suarane kemiwat kaya ngregem jimat kaya wani ndlat wesi abang. Kaya wani mecah wesi gligen nek ora dadi nyatane kendara dene tani karwanmu, kendara dene katane Sotama. Kula ladeni, Ndara. Rigel Petruk malah Rewangi karo Bendoro mati taning Sotama kalah. Ojo mati ayo. Sing anda sapa? Tanda meneh gong. Oke. Ora tekan. Setan gawarit gede banget men. Pinggir. Amo culo meletak kaya
Celuk gleleke lah Jawa-Jawa. Kulawa bubal mawon ora iso kilukup jalan tudal lebut bucuk. Ndara Durma ganti dacal kepala nyoto. Aja glelek pacamu gebelo silahmu Pedro. Nek kene ketemu karo Cenopati ning Cenopati pendekal saka negara Kestina ya kuwi Halya Durma ganti. Rasah kok kan cangkem. Wah cangkemmu kuwi. Kowe pengelan pati durake cangkem-cangkem sampean mriki butuh napa? Nglablak kowe. Nyo. Lho. Maksud lu. Sampean mriki ajeng nglablak kowe. Nyo. Timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk. Petruk cilik loro gedhe sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Bukteke apa piye? Sampeyan ngantem kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Iya. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal kowe. Iya. Ya wis. Semplok kowe. Sing semplok apane? Bajigul. Lah apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Nyo, mati kowe. Ambyal kowe. Mburi. Nggo gaman. Wah, pamer tenan iki. Ngece kan aku bacok modal. Iya. Lho. Kok nggawa cantolan korden gengkulmu melocot. Iki jenenge celulut. Celulit. Mate jeneng aku. Ya, modal we, modal. Oh iya. Ha iki lek kula ora kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan ya. Penjang. Lek ku nyilih nggone cah klithih iki. Ya. Mate we. Wah. Berarti klithih iki gaweanmu. Wah, celewet. Cucuk botol. Ya. Wah, kok ijo anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke ditoke. Tumbaknya. Mati modal edian lah apa-apa ora apa-apa. Pedro, ngopo? Aku izin bilang-bilang begaman wis lan sing tuwa ning awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku lah bakal wegah diwales. Durma ganti ati kala kalupana kawan Petruk disialke ning surat kabar wilang bebalang ning nganti aku kala kalupana kawan wo asal derajat. Baru biar kinar tak buang wayang anyar. Nek ora tak buang skenarione kaya ngono. Pepete nggone wong sugih kok ora mati kula kan. Mungsa Petruk wae kalah. Pangestunipun Petruk kekuatane ngedap-edapi. Kula sumanggaken, Man. Kula sampun boten saged nglawat. Pejah kula, Man. Nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedene Raja Majama. Tumbak disendal, arit tiba teng sirah kula. Nek boten sirah kula sigar dadi loro. Untung kowe kula anak pendhita Begawan Durna, ampuh kena arit ming mumet tok. Agak mundur, mumet tok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetamba sik. Aja sak penake dhewe lah. Piye, Dur? KO. Kalah. Mengetunipun kawon, Man.
Mungsuh Petruk kok kalah ki. Mbok ora cok ngembe karo Petruk. Nek sampean ora percaya karo kadidane Petruk mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsuh karo Petruk ora mung maido terus. Iki niku nyambut gawe tenanane. Cok penake dhewe ora. Kalah. Kalah. Arep endi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal, wale. Wale, muntalpil. Muntalpil cilaka menak. Lah iya. Sapa sing urung maju? Muatak. Citraksi. Kiman. Arep maju po? Seselo menapa? Selo. Mung suwe. Petruk Patenono. Wis rampung po? Pun. Kok cepet? Kula niku nyambut gawe cecek. Wis rampung. Pun. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sampean omong napa? Petruk Patenono. Lho. Petruk to? Heeh. Lah krungumu, wah, salah komunikasi, Mas. Krungu kula Citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo Petruk rak beda to. Padha puke. Padha puke. Aku ki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon ngentekke kerupuk. Sing wingi ya kleru. Sing wingi dek enten Petruk sampeyan ngomong Petruk Patenono. Ning kula niliki cakruk. Aduh. Terus maju. Mungsuhe Petruk, mbok modar nek wani. Ora wani. Mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayeng ki, Man. Supaya aja sepi, Man. Aduh nggih anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsuh Petruk kanthong bolong kula semanggaaken. Gong. Wacahe wudon diplotot. Oh iki wudon to? Wudon. Wudon kok ning dada. Ayo men atukule dhewe-dhewe kok. Nang apa e? Mungsuhmu teka. Mungsuhku sapa? Prabu Baladewa. Patih Sengkuni mlayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa. Sinuwun kula semanggaken saka kaduhan wis ketok. Manuswaning jajaran sekretaning bawana iblis lanat Petruk kanthong bolong ora minggat gretel nenggala. Dulang tak. Baladewa mlayu aku ya mlayu. Sing arep mungsuh Baladewa mau sapa? Sapa e? Lho, tak antil tenan cah iki. Sing lambene arep mungsuh Baladewa mau sapa? Sapa lho? Cangkeme sapa tutukane? Sik to. Sing ngomong ora kowe to? Lho, masa? Mosok-mosok ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelik kana. Mundur. Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggo nenggala nek kowe dinyunyuk nenggala mati. Aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya? Nek mati nganggere dicas ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujude aku wis niat belani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Hati-hati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah digdaya karo Baladewa. Ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono, minggir kono. Ya.
mati tenan aku iki nang ketoke. Prabu Baladewa teka. Petro nanti Bagong, Petro mboten wonten. Kowe ndeleke Petro nyotampanana. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae akeh kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis men lah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adikku cah bagus. Semir. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku, kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbatin ngrekasa kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek moto semene iki mesti luwih gemrojok ae ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundura. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Kowe ora ngayomi karo aku ngrekasa uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapae, Tru? Kowe ngapae? Lho. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa. Kowe nggo ngono ra? Nggo pengilon ra? Nggawa cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu ta? Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudhar kowe ora. Ngapae? Lho delok rupamu. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo an. Aku iso dadi Baladewa to. Ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki wis glelenge ra jamak-jamak. Jangan dewa wae. Ya jangan bae tunggal. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Mung dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung boleng. Wonten dawuh. Sapa sing gedasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Ha, wajan iki gliyahmu iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, men mati lak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Kandangi kok. Oke. Petro kanong wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujak adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe?
pusaka. Waduh. Kono nggawa nenggala. Oh, goleki gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Truk? Mbah radong aku kiai kunci Inggris ngono wis rampung. Panos maning jajanan cuketaning Bawana Prabu Baladewa anteni nang leganing ati wae. Oh, apa iki? Wah, salah. Lah iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tatanan nyandang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengalmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku-aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan ratatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Wah, lah panus paling jajalan. Wani ngembari manah-manah Senata Mandur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala Motar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lek nyileh nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngapa? Setan ratatanan Baladewa kok gawa kunci Inggris. Sanane ayo. Ayo, kowe arep ngapa? Wah. Panus maning jajalan. Iya kowe iki. Iki apa iki? Lho, karo dhek dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Wis kowe ra usah gleleng. Iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji aku tak misah siji. Wawi kula dherekaken ora. Wah, ayo. Mati Prabu. Prabu. Mati angen Prabu. Kresna aja mbok pisah. Ayo, tanti kono teman. Prabu, kadhenget kok Prabu. Prabu kadhenget. Prabu laturi kendel, Koko Prabu laturi kendel. Koko Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng Hawandawa nepsu ing kados mekaten menika. Lah Cocondolo Satra Pangadas Mula Ciranjaya Gus.
Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Cakil. Koko Prabu kula aturi lerem. Iya, Yai Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya lah. Kresna. Iya, pun Kakang bakal nglermake menggane pun Kakang Nayarana kuwale. Narayana. Kresna, wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kuwi piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa, sing Baladewa aku. Oh, Prabu lerem. Iya, ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kuwi. Malah diarep karo Baladewa setan alas. Iya. Wonten dawuh madhep rono ya. Mengko ndak kae emosi. Inggih. Lho, ngopo Kresna kok guyu? Koko Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah iya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndakaken menika Koko Prabu Mandura. Panjenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Koko Prabu, nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi rape. Setyaki wonten timbalan mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki. Oh, Prabu Kasinggihan. Padha becik sapratamu jadi. Ndereng sambi kula Prabu. Syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iki. Wah, setan rasa kowe atase Noko Mandura Baladewa kembang karo Bagong. Lara atiku, Koko Prabu. Kula aturi sareh sawetawis. Yo. Sabab wonten atur saking Kang Putra apa Endang Loro Temon. Lho. Endang Loro Temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih duwe panggung ing saged tata jalmi sak ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang Swistya warni saha dewa bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara kayu klepu dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndrawati, kula aturaken anak kula Endang Loro Temon Koko Prabu. Kahayu klepu dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Dewa sak jodho kudu dadi pepanggil reruba dhawuhing Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten ya Kresna bakal tak upaya tak golekane. Muga-muga pun Kakang iso ngaturaken lan iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang Loro Temon. Koko Prabu sembah kula ingkang gemiring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna. Baladewa kok kaya gajah. Yai Kresna piye? Inggih. Koko Prabu kula badhe matur. Iya. Matur lho. Wonten ruba pepanggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Manten putri kedah nitih duwe panggung ingkang bisa tata jalma. Sabanjure ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani Wanara Kusika Seta. Wah, Wanara Tusika Seta. Kusika Seta, Kusika. Gamelan Lokananta kayu klepu dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Mekaten menika kedah dipun aturaken Koko Prabu Baladewa Bagong. Wah. Nganggo Bagong. Apa anggep aku ora ngerti kok iki. Ayo salin. Ora pantes nganggo wujud Nalendra Mandura kaya ngono ku ndak malah
dadi dukaning Koko Prabu meneh. Ayo salin. Kresna. Hus. Ayo lungguh ngisor. Waduh konangan iki. Ayo salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mak brubut sambat karo bapak Mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungono Mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula mak slep terus kula dadi Baladewa. Lah arep salin pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Rene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP. Oh, Sinuwun Darawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh, nggih wujud kaya ngenten dhewe kok. Oh, lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya mung aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sembrono lho wongamu. Kene nyaketo kene. Gak ndak dicocok ora. Nek dilarani ora kene to. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya wingi ni. Oh nggih. Lho, aku. Kok tak kira nek kula sing mandi pangesining nata ing Darawati. Mestakaning nata Mandura Prabu Baladewa ngedadosan saking Ki Lurah Bagong. Den grayang ical wujuding nata Mandura Bali kaya wingune wujud Ki Lurah Bagong. Tapi meng Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, lha niku aja kok dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Lah sak omong-omonge wae. Anggere sumuk ngono. Bagong, Nun, apa sing tak gandhaki karo kowe mau kandhakno Petruk? Truk. Manten lanang kudu numpak asu. Gajah sing iso tata jalma ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngapa, Go? Mburine manten lanang kudu ana banci loro. Sing mlene niku nek nganu paring dawuh ora karo Bagong ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelane Pak Bambang. Kudu. Gamelan Lokananta, kayu keplu. klebu. Kayu klepu Dewa Daru, gedang gendruwo. Pari Raja Lele karo apa tuh? Pipis, pupus. Oh, pupus Cimlek, Cinde. Pari Jata Kencana. Wis ming kuwi sing nabuh warga laras. Oh. Udu nek sing nabuh warga laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh Ratu 1500 negara. 1000 negara. Wis kowe omong bapakmu, mengke sing matur tak kula rek Bagong ndak ora rampung-rampung. Ya wis kono bali yo, nggih. Nun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senet Adiula iso kelakon dhaup. Ya wis kono mangkat to, nggih. Saya mulai. Kusuk tak pamit. Ya. Pareng matur sinuwun. Iya, Bagong. Sewu kalepatan Diagung Pangaksami. Iya. Nek wonten kital-kitule ngatur kula nyuwun pangapunten. Ya wis ora dadi ngopo. Lajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati, Bagong. Nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak, babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Kula niku ya gumun. Cawe dosane jan aneh-aneh ning ngarep rabi kok dadak pamundutane werna-werna ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati. Nggih, bareng. Ya. Bareng terus niki. Ya sing ati-ati. Aku lho mbiyen minta seperangkat alat
renange wis beres. Wis ijab karo bojo kula saniki anak-anak ya nyatane anak-anak akeh. Lah iya, lah nggih. Pun wonten mawon ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Pareng sinuwun. Ya sing ati-ati. Pareng ndang ya sing ati-ati. Monggo ya durung karuan ya niku ijabe sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Mbok yo ngekeki 10.000 apa 15. Oh arep njaluk dhuwit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak pitunta. Kuwi ora Basuki, Pak Basuki SMK. Wis ora ono kuwi dalan kenyon mawon ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Nyuyu Kakang Semar ndak tumpu. Karya bumbung penggalihku Kakang Nayantaka. Ndara Werkudara bekti kula Den. Ya Semar dipul ndak tumpu. Ndara Janaka bekti kula. Ya Kakang Semar ndak tumpu. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya Kyai Semar tiba padha-padha. Enten apa? Lah kok sami rawuh enten ngarang kadempel. Gus. Kula nyadum dawuh Kakang Nayantaka. Tembang rawat-rawat ing bida tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan putra angkat apa pancen kepara nyata. Nggih leres Ndara. Kula entuk anak angkat lek kula nemu teng langgar kula ngomah. Niki larene enten wingking kula. Nggih kula Ndara. Dhuwure. Udu kowe. Nggih. Ngono ya. Dumeh anak elek kok ndur ditothok ya ora. Namine Bambang Senet. Bambang Senet. Nggih. Malah sak mangke anak kula kepengin rabi kok, Den. Majamu kepengin nambut silane ngakrama. Nggih. Niki wau kula wis utusan kali Petruk kali Bagong. Kula kenan njeke teng Ndarawati. Jarene sinuwun Kresna nggih kagungan putra angkat. Namine Endang Lara Temon. Lah banjur Petruk matur kepiye marang Kakang Semar lan kepiye mungguh pangandikaning Koko Prabing Ndarawati. Petruk wonten dawuh. Piye kabare nggonmu tak kongkon marang negara Ndarawati, Petruk? Pun sowan, Pak, kali Bagong seksine. Nalika semanten sowan kula nyarengi kali rawing Sun Mandura sing ugi kepengin boyong Endang Lara Temon. Ndadosaken geger tumuli sinuwun Ndarawati paring dawuh. Petruk, sapa wae bakal diladeni karo anakku Endang Lara Temon. Ning anakku Endang Lara Temon darepe pepanggil. Duwe penjaluk? Nggih. Penjaluke apa Panakawan? Penjaluke manten putri temanten kakung kudu iso ngaturake serah-serahan. Manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma, ngarepe dijogeti Wanara Seta. Mburine dewa sak jodo. Wingkinge malih gamelan Lokananta kayu klepu dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta sing nabuh ratu 1000 negara niku, Pak. Kula wis sowan Ndarawati. Napa sing ndikake Bapak wis kula aturke sinuwun Kresna. Lah niki kula munjuk atur ngersaning Bapak nek manten putri pancen darbe panyuwun kaya ngoten niku munggo Bapak sakniki monggo anggenipun menggalih perkara niku nduk Bapak Semar. Mumet sirahku. Lah kok dadi panjaluke manten wedok kok kaya ngono iki kepiye? Monggo aku ora ngerti alang mujure apa sing disuwun manten putri. Senet, Bambang Senet anakku cah bagus. Ora usah ngarah anak ratu ya tole kowe lak rabekke karo tangga teparo kene wae. Kanjeng Rama sareng kula midhanget pangandikanipun Kakang Petruk Kantrung Bolong. Tumuli manah kula sampun boten nggadahi pengajeng-ajeng malih. Monggo sasmitaning dewa ingkang kula tampi judul dhaup kula menika pun Endang Lara Temon.
menawi kula mboten kelampan dawuh pun indang loro temon paripaksa badhe kula entrengaken pejah kula. Kula nyuwun pamit Rama jumbuh kalian sumpah ingkang sampun kula aturaken. Menawi mboten kelampan dawuh pun indang loro temon paripaksa kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama. Aja kaya ngono. Den kula wis ora iso mikir. Kula niku wis tuwa. Tumangkaring budi kula wis kendho, pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih enom biyen. Umur kula wis tuwek, kula nek kon mikir abot-abot. Kula mboten iso mang slametke anak kula Senet niki aja nganti lunga saka Karang Kadempel Ndara. Kula nyuwun senjata pitulung Den. Gunjang Kanjing langit kelap-kelapaton. Lirkin saking risang mawe gandrung. Kakang Nayantaka. Gedhe lelabuhaning Kakang Semar tumraping para Pandhawa, mula wektu dina iki kudu Pandhawa ingkang melu mikir babakan atmajamu Bambang Senet supaya iso kelakon dawuh kalan indang loro temon. Neng pepanggil panjaluke manten putri mboten layak lan mboten memper angel digoleki. Kakang Semar gajah kang bisa tata jalma tanana liya kejabamu ingkang mapan ana ing guwa Sela Mangling ya kuwi Kyai Gajah Setu Bondo. Kuwi isih kadange tunggal bayu lawan kadangku Yayi Werkudara Wanara Kusika Seta. Kuwi ora ana kejaba mung Kakang Anoman ing Kendali Sada. Wondene dewa sak judhu apa Kakang Semar Supe yen to Kakang Nayantaka kagungan putra ya kuwi Sang Hyang Kamajaya lan Kamaratih. Kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa pupus Cindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta papane ana ing kayangan ingkang kagungan Sang Hyang Jagat Kirinata. Wondene di Nalindra Sewu Negara ora ana ingkang kajibah mangreh Ratu Sewu Negara kejaba mung Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar. Panuwun karo ndaramu Pandhawa sing lantip panggraitane Senet. Sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya Bambang Senet tiba sepadha-padha. Jer wis kewajibanku bantu lawan bapakmu Kyai Semar. Bejo wong duwe juragan sing pinter-pinter. Sapa sing kudu tak kongkon kudu ngrawuhake Kyai Setu Bondo lan Pendhita Kethek ya kuwi Anoman. Nala garing kowe mangkata ning Kendali Sada. Ngopo Gong Garing? Semaput saja. Mung arep dikongkon kok semaput ndasku ya rantran-rantru. Nyun ngapunten Pak ora perkara ora gelem ning asli aku ora kira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Waduh. Wetengku ora penak to Gong. Ngaso ndak malah mah. Nyun ngapura Pak, wetengku loro yakin sumpah. Bagong mangkata ning negara Singgela. Bagong. Bisu kok dadakan ki piye? Gede-gede. Sing kepecil. Anak-anakane kirik kabeh. Anggere dikongkon kok mesti sambat loro. Semar, aku sing bakal mangkat ning negara Singgela. Kakang Semar aku yang bakal budal marang kayangan. Kakang Nayantaka aku yang bakal sowan Kanjeng Wa Kendali Sada. Kakang Wa Nayantaka. Matur nuwun Ndara. Sembah nuwun Den.
griyane kandayani tresna purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Werkudara Arjuna Gatotkaca yen to pancen kaya mengkono Yayi ora ngilang-ilangke sira Yayi nggone wis nampa pangudanging Kakang Badranaya balining si Adi sakarone apa dene anakku tetuku ing Pringgondani ora kuwagang sarta ora sembodo amboyong pepanggil temanten putri saka Ndarawati tegese si Adi wis ngorek-orek marang pasuryaning pun Kakang aku wegah nampa kadang kelawan kowe njaluk pamit lho Kakang Semar nggih sinuwun Yai Haji kasinggihan Koko Prabu Arjuna inggih Werkudara ya Kakang Semar ingkang sowan utawa ingkang rawuh ning negara Ndarawati iki atmajamu nggih naminipun Bambang Senet lah ya iki anakku ing ngaran Nendang Lara Temon wah lawan yen padha baguse anakku bagus sing putri ya ayu Kakang Semar raup dhisik ngono ngurusi sik Senet niku nganti mumet sirahku. Iya. Lah banjur srasrane ning disuwun dening anakku apa wis tok aturake? Ngalun-alun Ndarawati kebak. Ratu sewu negara nabuh kodhok ngorek. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Dobra Suwajana. Dewa sak jodho nggih pun kula aturaken sapa Kakang anak kula Kumajaya kalih Kumarate titian gajah ingkang isa tata jalma sapa Kakang Semar gajah setu bondo dulure tuwa Ndara Werkudara kethek putih sing joget sapa Anoman ya Senggana ya Mayangkara pun komplit pripun sampeyan pun janji lho sinuwun radal Lara Temon wonten maring adawuh lah kok jebul sing iso bakal mengku garwa kelawan kowe Bambang Senet kula sampun matur nadyan menika namung atmajanipun Kyai Semar nuwun sewu mbanipun tiyang pidak pejaraan ning mbok menawi menika sampun dados jodho dawuh kula badhe kula ladosi kowe gelem purun Rama Senet kowe krungu to nggih anakku Endang Lara Temon wis padha geleme padha senenge lan wis padha kenceng tekate menyangan diparani kejaba mung tak arabekake kene nyaketa padha gegandengan asta karo anakku Endang Lara Temon. Gegandengan asta kekalihipun Bambang Senet miwah Endang Lara Temon nalika semanten kalaning jagat gayaning para dewa dubi asta kekalih manunggal dadi siji kaya nang kalaning jagat ical wujuding Bambang Senet Endang Lara Temon wenteh Raden Abimanyu Sang Dewi Siti Sendari ngopo Pak? Mangkel aku. Arep duwe anak bagus kok. Malik Ndara Abimanyu Siwa Semar aku nyuwun pangapura wae. Mboten napa-napa. Lah jebul anak kowe Endang Lara Temon kuwi Siti Sendari to? Inggih kasinggihan mekaten Rama. Lah kok do aneh-aneh ki ngopo to? Do aneh-aneh ki ngopo? Wis rasa nganggo Ndara Werkudara kanggo ngono ki ra wangun. Wah, rekake tiru-tiru ora wangun ora. Ngaturaken ketiwasan kula ingkang sowan sinuwun.
Duka. Lho. Rek aku sapa? Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk. Jarene ora trima nek senet. Senet endi, Pak? Ndara Abimanyu kuwi Bambang Senet. Wah. Kapusan aku. Tiwas tak labuhi arep pateni Kurawa jebul ming Bima Manyu. Ngapa kamu? Dilirik ndara Kudara. Ora gecek-kaceken malah ambyar sirahmu ora. Kok ora buduka? Nggih, wis kowe mundur kene. Aku sing ngadepi, Bagong. Nggih. Kresna, aku ora nerimake. Siadi banci Ndek Basladan. Buktine, kudune ingkang iso mboyong endang lara temon kuwi aku, ora kok Kakang Semar. Kowe ngiwake Baladewa nengenke Kakang Semar. Aku ora trima perkara iki. Mangriye. Sameneika wonten ngajeng panjenengan nika dipun prisani menika sinten? Iki Abimanyu karo Siti Sendari. Abimanyu menika sesinglon Bambang Senet. Endang lara temon Siti Sendari. Dasundi. Mosok ngono? Inggih, cariyosipun mekaten kok. Bu. Wah, ya wis. Dadi sing dadi anakmu angkat ki Siti Sendari. Inggih, sing dadi anak angkate Semar kuwi Abimanyu. Inggih. Sami-sami sesinglon wujudipun tiyang sanes, nyatanipun namung badhe ngraketaken katresnanipun. Wah, wis ben. Lho, ben pripun? Lho tegese aku tak melu nang kene. Lesmana nek edan, oh edan yo men. Soal urusan karo Lesmana. Ngirang-ngirangke kowe. Ndereke ratu kok nutuki blek turut dalan. Tak eleke ora kena. Ha menika panjenengan nika nglabuhi karo wong edan kok ya diterus-teruske ya. Pun Kakang nderek mangayu bagya syukur Abimanyu. Muga-muga lono katresnanmu karo Siti Sendari Abimanyu.